Siji loro telu. Ati ambyar gak sing ngelu. Bangkoy, Murah libur ada. menyapu ya? Mabar no. Weh, akar mabar arep ngaret bareng. Kae, Dengar ini mau ora voucher Mbak Maya. aku harus maya wis enak. Ya alah, putus mbok tak genteni ya Maya. Yalah, sebenarnya rasa mikir wong liya. Aku kadang mau lihat pengen ngerti apa yang ngiwangi lho. Heeh, betul. Terus gentang adus lho. Arep ngaret tau. Ngaret. Wah, Enggak usah Arsenal adus kok. Kasih. Elah. Sak main kan. tuman. Wis tak ngaret ano. Yes. Hati ya. Oh, Musuh. sok ya. Ngaret kayak Johan. Main kalah-kalah ae lho. Kabut to mah. Musuh masih dinarik ae. Bocok ngaso ae. Piye lho iki? Loh, siji malah tiba nyapa kae? Tiba. Lah iki malah tiba nyapa aku nyusul ngaret malah tiba. Piye Kenapa beda apa-apa iki tiba ora kok. Oh, diampot iki. Lah wonge. Ya. Oh, piye? Ya. Mendok iki. Piye lho? Wis tenanan to tenanan lho. Nyapo libore lho. Lah duwe iki kono. Piye lho? Piye lagi gitu. Oh. Balik iki yo. Tunggu nek. Ngapa nek iki? Nyapa lu iki mau? Iki cok lho. Sing ndi? Iki lho. Walah, cok. Wis iki terus balik iki. Terus balik aja mbok pegase ya. Engko bedhe tak gowo iki. Oh, mbok gawa pedang iki diboyo aja mbok sik. Piye? Emang kon ndi? Mari kok kono mau lho. Wis wis masuk ira, Beh. Ndak ambulan iki. Tanggal putung. Aku tuh ora apa-apa iki mau. Piye? Hari ini tidak kita putar ya. Nah, urung, kowe mendoi urung. Piye lho iki, Beh? Goblok. Dan. Arep ngendi Mas, mau. Ora apa-apa. Arep menyandi, Mang. Ora kabeh, arep malah kaya ngene iki. Ndang ada hujan iki. Ora kabeh arep Mas. Ini nih. Jangan.
indahnya bulan, tak seindah wajahmu. Seku. Toko Tali Surabaya, aja lali subscribe yo.